saiki sukmone ditaleni nang omah dukune. Mati. Ya mati. Ayo laras ya. Laras ya. Dumiti tak jauh omong-omongan sak sukmone sing ngongkon lapo dipateni wong iki dikongkon ngongkon wong lanang kuwi iya lanang weda iki terus dadi mati terus sapa meneh urutane piye urutane bocah iki mati urutane sapa ibuke bapake ibuke mati terus apa lu? Itu lu adik-adik putar ini kabeh. Halo pemirsa santet. Alasannya apa di paten? Dagang iri mau kalah. Dukunnya biro dukunnya. Urutane ibuke mati terus sapa anake sapa anake tak udara sik trek dideding endi cara jare iki ati terus dine urutane sapa jenenge ya ada iki terus sapa ada enggak apa Abi, foto. Kalau ini pun terus ada berapa kita lihat. Sep. Jadi kasih dipateni. Ya nanti kasih melaku ya. Oke. Nanti melaku dia. Tenang, sabar yuk. Satu-satu. Bondone karena buatku ya celik sak jangan takong jangan takong tujuannya apa ini apa tujuannya kok busu kamu ya pada keluarga butuh paten ini pakai kertasnya kau lagi oh butuh dulu ya sih kamu istri siapa nih lo tau gue tak enaknya apa ya kok terlalu ya siapa sih tak hop yang penting keluargamu diselamatkan amin sih sakit bocah ini di dalam ini bocah iki dideleng munio yo dukune bocah iki sukmone ditaleni nang omah dukune mati dia mati sabar to lu awasi yo Gusti Allah Subhanahu wa Setoyu kesusuet toh. Iki kok dukune jadi pangan blangkonku kabeh sak dhuwite. Reseke sakno. Apa konane? Kuwi kenal Mbah Pri apa dak?
aku ini siapa dulu? Siapa aku? Siapa? Rauti. Tenang. Aku ini makhluk yang paling nyengit sak bumi pertiwi. Engko tak pateni mesti mati met demi penyakit. Ora. Pengen roh kowe. Tak cukupno pedangku sing saka langit ya. Pedangku sing teko langit sing paling langit dhewe. Eh pedang perak rene. Tut. Tak beli karo pedang perak. Ora ketok. Kamu cok rasakan pedang cok cok patok nduk cas patok nduk patok nduk cok eh lali tak jupe supaya anakmu ya siapa jenenge iki Laras Bandara Laras Bang Laras Raras Raras tunggu kabeh proto tak jing-jing cling cling Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La Dok Rara, Raras, Ralaras, Raras, Raras. Mulai dok le. Mlebu irung, gak salah dia jadi anak embah kita macam. Tes. Ini mas melek itu. Baca tadi to. Nanti. Tenang, sabar. Ayo Raras ya, Raras ya. Ya Nuranuri, ya Mudabbiral Umur, balik ani ruha Sayyidina Muhammadin, warwaka li Muhammadin tahiyatan wa salaman. Kulir ruhu min amri rabbi, wa man utitu minal ilmi rabbalillah. Tenang, mulai. Penting anakmu tak akan mulai saya. Muni Allah, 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 Allah. Iki mung ditali dibune. Cekon mulai. Rata kabeh tali anakmu mulai. Anakmu bargi tak dadene bocah sakti mondro gunung. Napa mbok tangisi bareng? Kendang yang berbagai berbagai ya. Salaman ke Union ini. Aku anak Mbah Pritama Sari dan anak Mbah Pri Taman Sari. Jobo jeru. Podo kabeh.
saiki awakmu sing ngajur tak utukne meneh nduk ya. Wis sikile gak kangen, sikile delok kangen. Sikile normal. Cek. Sedot, Allah, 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 normal kembali. Gak sempat aku tekan. Gak sempat aku berantem. Kalau ini, kalau ini. Gak sempat aku. Jadi mau kaki kalau jadi tupis. Gak bisa ngaku. Nunggu dulu, nunggu sih dulu. Jingo sih kira sama aku kan. Eh. Nah, salaman. Ini Mbah Pri. Munio, Mbah Pri, nyuwun tulung, keluargaku, kenek santet, kenek sedapur, balik akan, sedoyo, deal ya, deal, jadi anak kuyuki, makan dulu, kulo pasrahkan anak kulo langsung sak menikah dumateng Gusti Allah, ingkang maha agung, bimatoro. Kami tahakan makhluk sak malam dunia. Allah, Allah. Anakku wedok meremandu. Kerok ni romamu induk. Engkau jadi sakti bontoku. Sakti kersan Gusti Allah. Ya Hayyu ya Qayyum. Kratak, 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 kratak. Tali temal ning dukun pada perotol dhewe-dhewe. Cus, cus. Anakku wadon sampurna kahanane alam nasut alam kamanungsane padhang jiwa. Lebur alam malakut, lebur alam malakut. Sak tetes rong tetes nyiprati balung sungsum marang roh sone sukmane jiwane nyawa roe nur dadi cipta saangen-angen sak kulo jasate anak kuras penyakit apa ajur dhewe-dhewe bocah iki yen nduding musuhe dadi mati kabeh ora peduli bangsane jin kafir kubur ora peduli bangsane Bro ya namu. Tenang yo, tak ulang ning langit kono. Eh, mekrok sikile ya ta. Waras yo, nggo mekrok sikile. Dadalah. Sabaha lillahi ma fis samawati wal ardh. Wa huwa al-aziyul hakim. Ayo nduk unggah dukur langit sak itu nduk karo romo sak itu. Tak pacaki dadi wadon kang ayu rupa. Wudhuwa dhisik ning kono. Nah ning kono ning sanding masjid iku. Wudhu sik. Sucenono rohmu. Sak jiwamu sak ukuran nak masjid gawedi ayo salat bareng romo rong rakaat hajat usali sunatal hajat di rakaat mustaqbilat kiblat ada imaman lillah taala Allahu akbar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya melok aku nek nduk unggah ning langit sing panut. Ing kono alam kebak cahaya, alam nur dat ahadiyah.
sapa wae kang dadi anakku bakal tak unggahke merana ben den suceni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yo bareng Rama nduk yo maca dikir jangkep. Subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dikirmu kalih pedot saka ujung rambut ngantek ujung kaki lan sak jerohaning awak munduk. Muga-muga den paringi berkah rahmatipun Gusti Allah. Romo tak dungo aminono itu awakmu besok jadi wong penting barokah gede migunani dumateng keluargamu lho kabeh sa podo-podo ditamal kulilau mamalikal mulki tutil muka mang tasya'u batang jilil muka watu izu mantasya'u watu dilu mantasya'u biadikal khair inna ka'ala kulisya'in qadir tulijul layla fin nahari watu lijul naharu fin layli watu hrijul khaya minal mayiti watu hrijul ngayita minal khayi watarzuku mantasya'u bihari kisah cas cas sedotan duk ning kono akeh cahaya sedot tanah nah sedot Allah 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 la ilaha illallah wallahu Allah Allah ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum ya jabar ya qahar innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim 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 sedak dok tanawus nah sedak dok duh Gusti kula nyuwun dateng panjenengan pasukan-pasukan cahaya dipaken dumateng anak laras dengan paringi kekuatan saking sisi panjenengan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sedot lho. Iki dadi barokah dungane wong sak ngalam donya iki. Dumateng para rasul, para nabi, para wali lan para malaikat sak ngalam donya. Kula nyuwun sawab barokahipun panjenengan sedaya tumibaken dumateng anak luar raras. Amin. Amin. Protok, protok, protok penyakite ajur dhewe-dhewe. Musuhe mati kabeh yo ora peduli. Diduding musuhmu dipaten kok diduding sitok-sitok muni mati awakmu mati gue mati innama amruhu idza rata syana yaqul lahu kun fayakun pateni kabeh ndang bar pasukan munduk komen mulai konversi omahmu saiki sing cahaya nur-nur iku sing cahaya wakeh iki kekuatane luar biasa ya khayyu ya qayyum Allah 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 ya Allah ya nur pasukanmu nek sing nggawa pedang nggawa panah nggawa bom atom nggawa racun kongkon kon budal saiki kejahatan wajib dibalas yo ya iki jenenge perang goib ora katon daripada keluargamu dintakno mendingan musuh-musuhmu dipateni kabeh titik apa dosa ora
tapi yang dosa yang jaluk pangapura dumateng Gusti Allah. Lak ndek nyenane to yo sak anakmu iki dadi anake. Nek wis tutup. Nek wis cukup. Mulih. Iki ndudingi jek ning kono anak jeneng pucuk. Jek didungani karo wong sak alam donya lan malaikat sak alam donya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Wal awalu wal akhiru wa thahiru wal batinu wa huwa bi kulli syai'in 'alim. Nyuwun anak kula den paringi ilmu hikmah, ilmu makrifat bila wadon anane tapi ilmune jumeneng mancep ana ing rasa kang paling jeri. Kapiak kabuka alam malakut bangsa tetese alam lahir. Muga-muga anakku wadon migunani uripe ing alam donya marang sapodo-podo titah sing paringi derajat ingkang dhukur ilmu ingkang manfaat. Ayo nduk melok ramane mulai salaman sik karo tetanggen kula yogane Mbah Primunya. Kula yogane Mbah nyuwun pamit dumateng sedaya kemawon. Sungkem marang wong sing rambuté putih, sungkem. Nyuwun dawa gremyak-gremyak. Wong kang alim sak bumi pertiwi. Ya saya mulai karo rambuté. Matur suwun. Ing kono anak wong putih rambuté kaya Mbah Prisma dulu. Wirita ngaji. Matur nuwun Syekh, matur nuwun. Dumateng Syekh Muhammad Ali, matur nuwun. Mulai nduk. Cess, melek kalem kan. Allah. Atas nuwun. Anakku ya kayu ya kayu mubi rahmati kastadi itu dulu anak mutohnya kan dulu yang mutohnya kan padahal belum kenal aku siapa ini aku dulu siapa kok roh siapa yang ada nih ya mending kamu lapo roh roh pong kayak ngobani dulu kan putih rambutnya panjang kumumbahku lumbahmu jenenge Syekh Muhammad Alif luwe rambuté wiritan ngaji iku wong kang den sucikaken Gusti Allah. Engko sering diparani wong kuwi ya nduk ya engko dolan ngaji ya musuh-musuhmu musuhe pakmu mbokmu ora suwi engko entek. Ya jare lak mlaku lak iso mlaku sae. Lungo lele. Yung boleh biro ayu. Nak duwe dhuwit. Sekarang kur. Dinas. Kuwi padha mon 25. 25. Niki lulus. Ya sikil model e. Eh, sabar. Ya, isa ta. Eh, lama tetes guru di boten kepanggih. Sedek. Sedek. Rasa keju. Ki sing racun-racun sihir. Japa mantra matu kabeh. Stop.
metu-metu kalah karo anakmu yo. Kalah karo anak. Aku tak omongan karo Mbah Sepuh sik ya. Merem. Merem, Dok. Dangak. Dumateng Mbah Sepuh Tanah Jawa. Inggih Syekh Muhammad Alif Kepunjen. Mlebu sedilut nawon dateng anak. Panjenengan pesen napa dateng keluarga ini sebagus. Masal pun enggal batu tas. Jukun. Jukun wingi. Assalamualaikum, Syekh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki pesen apa, Syekh, marang keluargane? Wong kon piye keluargane cendang urusane rampung. Salat. Salat. Salat sedaya nggih. Yeah. Terus nomor loro. Gak usah tukaran. Nomor telu. Sedekah. Ning masjid nggone keluarga liyane apa anak yatim apa piye? Sedekah marang anak yatim. Telu, papat. Nek dancan-dancan apa saya cek bendang tuntas. Nasi tumpeng pirang tumpeng saya. Loro ya tumpengnya, pitik jago abang kalau putih merah. Aku nyuwun tolong saya anakku kinggo ulang ngaji ya. Iya. Pun cekak. Napa malah sing kirang? Pesen apa malah? Napa? Sing do jahat. Yang jahat mau diapakan? Diapakno? Dibunuh. Patane ya. Ki gawe regeting bumi, regeting langit, regeting samudra, nutupi barokah langit, nutup rahmat Allah. Jangka pirang wulan yang wulan, jangka pirang minggu yang minggu, jangka pirang dino yang den hitung dino saya. Dua minggu yuk ya. Wek kelas wegak ya. Matur nuwun saya nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo dengan balik masuk tengah laman jenengan. Anakku, nggih sami-sami. Ki dawuhe Syekh Sepuh Tanah Jawa. Ingkang jumeneng ana ing alam kono rasa tak sebutke. Mantap sih. Tes. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la khala wa la quwata illa billahi al-'aliyyil 'adzim ilahi anta maqsuti wa ridhaka matlubi a'tini maqaddataka wa ma'rifatak dumateng sedulur-sedulur ingsun ingkang jumeneng ana ing pira-pira langit anakku wadon iki dongakno ngantek urusane tuntas. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilaha wa khita la ilaha illa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Langit adem ayem kebak rahmating Gusti Allah, samudrane ngono, bumine ngono. Di alam kang gumelar ya ngono, alam Jabarut, alam Malakut, alam Lahut.
adem ayem sideng sideng sadu sadu huwallah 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 ya Allah ya malikal mulki dzul jalali wal ikram ya malikal mulki dzul jalali wal ikram ya bari'u ya musawwir ya badi'u ya badi'u ya badi'u anakku mulai teng kalem-kalem dulu kasake kan yes, aras ya ces duduk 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 tuk sedap dulu wush iya rasanya dulu enteng enteng dia sikilmu dulu ya, obah no ngiso banget kan dino gak sama aku enggak marah diseret kalau mau diseret ya diseret jajal lagi munyo bismillahirrahmanirrahim munyo bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim wala khala wala quwata illa billah il aliyatu wis berbat kondi kan kondi kondi budi nanti kane aja ditumbalke. Ya wis gak sekedar tumbal-tumbalan genten musuhmu tak dadi tumbaling bumi. Allahumma ifa'na al-ghala'a al-dala'a al-dhara faksha'a al-munkara wa sunufa al-mutalifata wa syadaita al-mikhana ma tahara minna wa ma kata intala dina hadha khasa wa min buldanil muslimina amah inna ka'ala kulli syai'in qadir cesep padha mati kabeh kapendhem bumi sira siji loro telu papat sadukune ora peduli sampean sapa jumlahe pira setining kaya apa yen ditiwangine mati tetep mati kesane lah kapendhem bumi cesep dajal nduk ngadek nduk bismillahirrahmanirrahim ya tutun sik kok kang ndung anakmu iki tapi mak, lemes, lemes tahun belum mangan, berarti no belum mangan. Terportal, seminggu nama tu minggu. Ya jangan, jangan sih leder. Si tak eh, ayo, ceklon kan? Eh, bisa melaku, melaku nih kersane gusti. Allah, ini jebol sih kau. Halo pemirsa, demikian sekali dongak anakku raras waras persen sak keluarga juga diamankan oleh Allah. Aman tu bila ati wakafatu bijibiti wa takut. Wastamsaku bil urwati lusqalam bisamalah wallahu samiun alim. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.